Masa Allah kita sing awit cilik kaulane kene sampai gede tua sampai tati wis dewasa. Kita arep kudu ngomong apa? Masa Allah Gusti. Are dipikir-pikir kita ki arepan ben enak tah arepan blenak tah. Tapi ya Allah Gusti. Tati yang kok kalem no balung jagung gawe dugal maning pikiran mamiya niko sing Jakarta sareng bapak kareso panitia keding mami Haji Uun jare eman jareku sayang dilali-lali ora lali mami niko mimi Haji Uune keding bapak karso tuan rumah duma lagi Tunggu mendekat. sedela Kenapa sih Wang? ya mbok dibeluk lah ning booking raka mana sedela nos Ih, di kamang ganggu bae. Tati ku lagi cetan karo demenane Tati. wis gampang ditunda dingin mana lo sikit sepuluh sewot Mimi mesewet bae ah. sentek kos sing reang tak dukung kene mas lo kan hati-hati biar ngomongnya Yang kaya mana bocah lanange wapak ini ya. Mendekakan karena Tati abane yang lendang-lendang. mi Nun. Ini ya. Kanda karo sapa? Kanda karo sapa? jare mau agak berdikongkon mimi Iya, tidak lagi ngomong karo sapa nih jeroko. Lagi kanda karo sapa? ora lagi kanda karo sapa sih Menia. Menia. apa sih mi Siraku demening bocah lanang kan. beli La ilaha illallah, boleh deh mati baik. Aduh. Urip blenak bae saumur-umur kita ya. gawe kedir maning pikiran gawe dugal maning pikiran gawe ewu maning panggali Menia, Mimi arep ngomong apa arep ngomong apa mengkainen gini nok ya. Siraku bapak kanjeng ku priben. Bocah kune dolan mene di gladak-gladak bae bakal sira kanda karo wong seje. Bapak kaje nyewoti blolihi. Mimi kok kon kepriben sih mi tati kumi Mimi kan uru dewek tati wis duwe demenan Ilaha illallah. Ya mung bae nok iki sing dadi bapak kajiki. Kapan jare Mimi mah kapan jare Mimi mah arpan enak tak arpan blenak nok tati. Mi hari mikiri pengen enak sih ya tati mudung ladeni mama Haji Iya. tapi dudu masalah mengkonone orang mi lamun ketangguhan nih ibu Ina Kok priben nasib tati karo Mimi pada bae mi bahaya maning mi Peter temen kita ya. Iya ya nok lamun senok karo bapak kaji. Kan mata kanu Mimi Ina kuwi maning tati kumi kok tati di toko kaken apa-apa segala sandangan apa segala mi untuk temen urip ning alam dunia ya Allah. Gaber kita ku berlah katukar pikiran karo sira ya. Iya. Jadi jari sira kepriben. Cak jari sira kepriben. ya justru tati sing pengen takon ning Mimi Ya artinya Mimi mane-mane wong anak-anak ora tega maning larane ora tega
maning patine dumi yating batinga saumpamane senok karo wakaji ora kurang sandang ora kurang pangan segala-gala dicukupi tapi iki sing dadi rabine kita bisa tengah mati tapi Sina lamun karo bocah kan arep mangan apa belanja apa kan wong beli duwe wong melarat Kumi tati kudu dongawan kelawan bengi berharap aku supaya demenane tati masaat kumi gage duwe kerjaan supaya tati ku enak mi lamun kawin karo masaat ku wis ora usah ngladeni mama kaji maning tati ne wedi mi wayang temen lamun ketangguhan ibu Ina Mimi arda diapa ning kene sing awit cilik kula sira sing awit iya kuning lebak ngono mi ya Allah Gusti lamun tati orang ladeni mama kaji ngancem-ngancem bae mama kaji ya mi kita berdua semene nyandang semene oleh dipaining ibu haji duwe umah sakepel dipaining ibu haji segala-gala kita sing kene mangan karo anak ketelu gaber kokon ngomong apa kita sing jadi wong tua Allah Gusti jadi tati kudu kepriben mi kok dikit arep tukar pikiran karo gaber arep ngomong karo gaber ber Iya kong tuh si jahat tuh usah bae kari sirama enak bae yo anan oh enak sampean sing enak mah kok kapan candu sewa aku jago gembus ngaklak melayu Bapak Karso Bapak Panitia nanti kus tek ngomongin yang kita priwen sunok sina senamonan bener karo bapak kaji kan orang kurang sandang orang kurang pangan segala-gala dipai iya bener tapi iki sing dadi ibu Ina kita kok ngomong apa gaber arep kokon priben wis lah hari masalah aku mau tanggung jawab reang sampean aja melu-melu mikirikun sing orang-orang lah tanggung jawab reang sing mutusaken tanggung jawab iya mama gak berharapan tanggung jawab nutupi kono tenang loh tenang jadi kita bagian konon wis sampean meneng bae iya kok kita bokatana demenane si tati langsung ngomong reang sing ngomong ku nasib tati karo demenane tati ne pribe lah justru lebakun tenang aja khawatir lah masalah kon tadi kita ini kok kenapa kabar sampai anak pura-pura beli weruh bokat anak apa-apa ngomong apa ning reang iya bokat anak ibu ini tekam ini pukul kita nggak beli weruh kuma urusannya gaber masalah kon mah oh jadi kita ngomong kayak konon nah sekian sampai orang kudu ke banyu orang iya. pengen nginung iya orang saya ngomong karo nek tati iya ber omongannya ya ber omongannya berlamunan kita duh buru dewek iya setengah mati kabar kita udah di apa wis aja mati kok maning mati nek musik ya lamunan ya wis ya kudu ke banyu iya Mami Niko sareng mini aji uune kedi barang senopeku karo aateku wis janji bener-bener masa aku pengen bener-bener karo tati mang cuma kan kudu pikir 2 kali masaat durung duwe kerjaan lamun masaat ngawin tati modale sing endi modal ngawine sewise kawinan ngempani tati ya sing endi ai dadi aate durung bisa mola konon durung durung duwe pegawean durung oh nasibe wong wadon sing keder ki lebakin kino kadang-kadang sing duwe pakaya wong duwe anak rapi sing bocah bagus jelanan ora duwe pegawean jadi menurut wagaber tati kudu kepriben ari reang wong tua manok ya sing setuju mak karo sing enom
Dadi embu bisa mola embu beli ka wong masih lengo. Seneng kowe tulung aja ngagel liwat kaji. Ya tapi lamun bapak kaji ora diladeni tati ku diancem-ancemi baik. Weruwa tati duwe umak yen koli bangune sapa. Iya jan. Ngomongnya lamun tati orang ladeni umi arepan dibakar. Mimi arepan dimareni Mama menggawe. Niko nambah lawas di kelingan, nambah lawas di pikiran. Eman sayang mas lawase masa umure sayang. Bahkan weruwa tatiku sing awit sekolah, sing awit kelas 1 SD sampai tekang lulus SMA sing modali bapak ngaji bou karo mimi ngaji ina. Terus Tapi garep nolak-nolak pribien kuno mah. tapi seneng kowe kudu maksa karo kaji bae kono. Demen ora demen tati dinakin kudu mutusaken demenane tati. Ji. Sing bener kan no? Ya kepriben maning sih mang. Demenane tati masa durung bisa menggawe. Ya tapi kan wakaji dia kan majikan kini sudah pikiran kiriangki. Ya justru ning kuan tati nitip rahasia kieu ning manggabar. Tulung ditutupi rapet-rapet rahasia tati karo Mimi. Kian demi keselamatane kula karo Mimi karo manggabar. Daripada uripe tati diancem-ancem bae. Wis bagen arepan karo wong tua, garepan karo majikan, garepan beli mah. Aduh, saambek reang mah, saambek reang. Kayak mbok kirane ki ngomong ora sing dadi wong tua ku aja kujareng kono kowe. Weruwen ning senenge bae. Weruwen yen dilage dupai duwite bae. Ki kapasan kayang kenen priwen ora kono. Justru kuan mang. Dianggap Mimi mama kaji ku Karo emang. kiri gambar waktu welan pisan makaya kaca. Kari wong demen si welan pisan makaya kaca, welan pisan si welan pisan makaya kaca. Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. ilawang elepan dikini dibuka lagi. Ku sing gembol ku disererek. Oh iya, ana sing gempol lawang. Kedor ngomong iki. Mulai sing ngendian. Oh, nok tadi lagi ngobrol. Duh, iya. Wah kabar. Tambah sehat sampean, Bang. Alhamdulillah nang sehat. Wis oli pirang. 13. Ya Allah, wayah lahir. Angker kapan aku pengen guyonan bakar wong dawuk. Jemen di mending rewangi. Ya wis. Baturi. Ya tak batur itu. Masih Korea bapak. Pengen nangis. Ah, cat masih ketemu nangis. Dok. Enang apa sih, Wak? Yungan jare kedua janji. Jare mencari dolan mene ku sore-sore. Waya mene do teka. Maksudnya nok tadi ku anak ucapan apa nih sampean? Ya lah ucapan apa-apa none mah. Kok bisa nih rembebelan metu banyu mata? Ya pula urusan aku. Mas. Iya, Nok. Nok wong ayu jangkrik kami sun melang ditinggal, karya aja melang ditinggal. Eman sayang masalawase masa umure sayang. Sampean wis duwe kerjaan durung. Oh. Jadi masalah kenang mengkonon. Kimi hajiun. Nok tadi. Iya. Berarti nok tadi meneng kelawan meneng lagi mikiraken ning Mas Aat. Iya, Mas. Sampai rupa-rupanya ku sedih.
sampai rembebelan banyu mata. Nok. Sebenarnya ki Mas Aat ki Nok, apa mulanya sampai telat teka mene. Kayak setrikaan sebenarnya mah. Mana mene. Jadi Mas Aat tuh pengen oli kerjaan, pengen oli penghasilan. Terus Tapi kayaknya nasib baik durung berpihak nih Mas Aat ki Nok. Ki, ada pabrik sing part nih gini ki. Ngomongnya kok Mas jadi cancel dikit. Produksinya lagi seret, karyawan baru durung dibuka pendaftarannya. Paling sewulanan maning je ngomongnya. di sampeannya durung dua kerjaan. Nok. Sampai ki melu-meluan ki. Jare dewek mah, Mas Aat wis pengen nyoba. Dauning kapal lebih Mas Aat wis mblenger Nok. Jadi mau pengen miamang laut. Pengen oli penghasilan. Tapi kayaknya Mas Aat ki ora cocok lamun ning kapal. Kembang Jaya ke Sumari wong demen si pengene sawang-sawangan. Wong demen si pengene sawang-sawangan. Wong demen si sawang-sawangan. Kian mah kula ku garapan 7 poin bae pen kanda karo sampean. Cuman kok dikit Nok. Nok tati sing sabar. Kini kaya-kayane anak kabar baik, anak harapan besar. Mas Aat wis ketemu karo Mama Meniko. Jarene ning Jakarta ku ana lowongan kerjaan jenok. Cuman engko ngenteni baliknya golongan setengah wulanan maning. Sampean mah kaya konon bae. Tati nak kokon sabar sampai kapan maning sih Mas? Janji bae, kok setengah wulan maning. Mas Aat harapan diterima kerja ning kian. Loh, Kok wulan maning gak harapan kerja ning kono. Marak maning angger pe durung dua kerjaan. Lamun Nok tati sabar, ya tutunggaken sabare. Gusti Allah ki Nok rokaken. Ora bakal nguji ning luar batas kemampuannya manusia. Mas Aat jadi mah pada baik. Wis pengen duwe kerjaan, wis pengen duwe penghasilan. Lamun wis duwe kerjaan ki, pasti Nok tati ki bakal entek lamar ning Mas Aat ki. Janji bae sampeanku. Ning ngomong ora ning jero ati paderka. Wis Mas, makenen bae. Kula mah garepan ngomong terang-terangan ning sampean. Mulane sampean teka mene tek undang ning tati. Dinakin jamkin detikin. Tati wis ora bisa ngelanjutakan hubungan tati karo Mas Aat. Maksudnya? Tati njaluk putus. Tati, kok sira bisa secepat kian roba sikape, roba pendirian ya Tati? Bener. Rongokaken. Oke, Mas Aat wis berjuang mati-matian gini Tati. Usaha wis semaksimal mungkin. Pengen ngelamar, pengen oleh kerjaan. Tapi kok sira kayak orang bisa ngargain yang usaha ini kita Tati. Tak hargai usaha sampean. Tapi endi hasilnya wong sabar ku sedina rong dina. Ari wis metawan kok sabar bae. Mas, wayang lamun tati rumah tangga karo sampean wis rumah tangga wis kawinan arep mangan apa? Sampean durung bisa mola, durung bisa menggaweku. Ya Allah, kok dikit Tati. Sira ke pasti oli omongan sing wong sejen. Pasti ana sing manas-manas sing ngompor-ngompori. Sira ki sikape ora sebenarnya sikape sira Tati. Kula garepana sing ngawin. Arepana? Garepana sing ngawin. Wong sugih wis dadi kaji. Ternyata bener dugaannya kita. Jadi ini ngomongnya rada kasar Tati. Ya, Apa wis dipikir mateng-mateng sih? wis tak pikir priben masa depannya tati. Lamun tati karo sampean masa depannya priben suram sampean ora bisa mulur pekerjaan. Bener jare opik tuture wong tua. Segelewang godonge pari, ilat langkah bebalung lambe langkah mengutang. Yakin sih dah kita Tati. Wis pirang tahun coba hubungan. Jangkrik damai sulang ditinggal karya jalap ditinggal kari.
Wong demen ora kurang pengalam, wong sengit ora kurang penganggit, wong sengit mah wong sengit sih ora kurang sayang. Pengen weruh tati. Sing arep ngawin sira ku sapa coba? Wong endi? Wis ora usah weruh. Sing penting Mas, Tati karo sampean putus. Dauga wing-winginane sir ngomongnya sayang-sayang, ngomongnya cinta-cintaan. Berarti sih cuman ning lambe tati. Cintane sirku palsu. Sayange wis ilang emane. Wah. Ora bener bocah iki. Tati, Iya, wis tak percaya sepenuh hati yen bakal sirku bakal dari pendamping uripe kita. Wadon sejati, nerima apa anane, ora kenang materi, ora kenang apa-apa. Sekin sira robah sikap tati. wong rumah tangga ora kudu cukup karo cinta bae. Ora cukup karo sayang bae. Kudu karo duit. Mangan apa sing endi ari ora karo duit. Bener. Mung sira kita ti. Sikap sir kayang kene ning gawe sakit ing atine kita. Dipikir beli sih siraku. Tak pikir secara akal sehat. Pokoknya tadi dinakin jaluk putus karo sampean. Tati, Iya, berarti siraki demen ning kita kecumaning lambe bae. Ora sampai tekang ning ati. Cintane sirku cinta materi, cinta karena duit tati. Sirku materialistis. terserah. Ora kesangka. Rupalan wandane siraku kaya Sri Kandi, tapi sir atine permoni tati. Sing penting tadi uripe enak kecukupan. Wis terbuka. Belalang matamu nangan sakedap li bisa ngucap. Nak wong ayu sakedap ora bisa ngucap, ora bisa ngucap. Eman sayang mas lawase. Tati. Bokatkin dedalane pangeran ngupai weruh bahwasane pilihan kita ku salah karo sira tati. Aja sampai tengah rumah tangga. Wis cukup nih kene. Terterima tantang nih sira. Putus. Cuman sira bakal getun keduhung timbul guri tati. Permisi. Wadon materialistis. Ya Allah, maafakan tadi ya Mas. Terpaksa tadi ngomong kayak konon sengaja. Wagabah. Priwen karena bocah Melayu biasa baik kah? Ya wis putus. Kenapa diputus? Ya pan mau tadi mau kawaruan nih bapak ngaji bohong. Ya Allah, dari sing dipilih ke sing tua. Kaji book, milih duit daripada kanggo masa depanku. Terpaksa. Ya Allah nok, seneng wong masih no maca cilik pikir. Pada kerja bang luar temen di luru ketenangan pikiran mah usaha memendi baik. Bapak ngaji yang ngajem umarep kan dibakar tadi kudu ke priben mah. Gini sing gawe, keligan dilalaiku ya ampun kita urip nih. Assalamualaikum. Jare ke kodok buntak ke metu jare ka. Ber Non wa. lawang. Ya Allah, tuling rutuk baik dilalaiku. Kita memangkan anak kedua lawang mah kudu anak kudu. Lawange cilik temeng saya seret iki nih. Yung sampean mah wake meger bae ya gawe kaken ora lawange. Mancing dewek kuwi gak ah. Kayak beli biasane bae. Ngono. Awas aja tak kutuk. Ora bisa setuju. Unmo. La ilaha illallah pangeran subhanallah. Subhanallah. Mari lu ngamar rendek kali luru wanten mah pengen sing atos. Saya karuan. Karuan bedo ere. Udah lo moyok lagi. Biang pangeran kaki, biang subhanallah. Kok si jaki? Sira lagi sewet benang apa sira? Yang sewet beli. Si Pengen barang amuk kuno kabeh. Lah ya lo bocah iki. Lagi mabok apa sih kuno mamang ira kok. Bok tua.
Salah nginung obat kayane makuno. Iya bintang 7 sing dinungku. Loh, uncang mrene yang silak kene. Wis diomongi bocah kok. Yang puku sing sore ngomong bae. Ngomong bae. Iya. Silakku ngamuk be aku pengen jalan-jalan. Ya iya. Mende. Pengen mana nih tengah-tengah laut? Oh iya tekang kana tak lelepakan. Ku karo sampean geding. Bu temen enggak? Tulis sering ngeluyur bae menek rang. Sira bloli tader uma gawe ni riang silak. Ya gawene sampean gawat kene iki sing loro niku reang ora. Ya wis endah teman kanggo panti nyusupi riang mrene aku. Apa sih serangan Belanda toh? Panti nyusupku. Ana sing ngelitik belakangan dis kono wong. Ya enggak kuku wa kaju wae mene aturan wirid wong layap bae sampean mah. Wis tas bene potel kabeh nang wirid. Bayo potel kabar pagoti. Enggak apa kuno Mama Kaji. Oleh. Oleh. Enggak apa sih wa. Mama Kaji entas jalan-jalan ta. Yen tas tewe. Apa tewek ku? Ika ya bocah zaman. OTW wer. Lah moyok lagi. Ngarani OTW tewe. Ya Mama Kaji maning kene aku kudu nurut ning wagabar kan Mama ngetati. Oh iya. Wong tua salaman. Iya Mama. Jambung. Ya. Nah, Iri yang majikane aku kono. ya bagian majikan gak kuna kuponakan reang ora Oh wa. Iya. Nok tadi Nun, seneng beli tekane Bapak Haji mrene. seneng tak beli mah? Cina kuni rea. Ya seneng hari Mama Kaji gawa oleh-oleh mah. Oh ya pasti dong. Apaan ya kun mah? Ya diem bokat ketangguhan mamang. Los tak cekris gila lambene los. Beribi nang kotak sogot. Artinya gua karo apa sih wa? Karo arit. Ya beli maksudnya makanya wa. Iya. Tulis sampean ki sering mene ra kuwatir wa. Aja watir. Ai, lamun beli ketangguhan priwen wa. Adra biriang madolong kana. Dono. Iya, mangselok nyusulak mrene. Ya orang unsur mene durung krungu. Sing diwatiri gua reang. Iya prewen. Lamun jebul. Krawak tekan kene umak iki ndudal adilar priwen. Sampeyan tanggung jawab karo Oh wong ya wadon. tanggung jawab ya. Berani karo rabine sampeyan. Ya berani. Iya berawer, sing ngene berani. Ngancil bae mamang ya. Deg-degan barang ki bakal sampeyan dolan meneh ki wa. Sing deg-degan kuriang dudu sira. Ai dure apa sampeyane? Ya orang nyusup sing wong wadon. Jam bulane. Kun arep ngupaya apa kun? Riange pengen istirahat karo ponakane sira dikit ya sok mejet ning jero. Ora kono. Tapi awas aja ning kameran ki. Apa sih? Ning ruang tamu bae, Wak. Wih, ruang tamu mau rampuk. Bagian agemu prima durung kawin sampeyan. Iya. Dikeblawe bapak RT bapakku kon. Iya paham. Nah, meneng kon ning jerkun bae ya. Nak Nun mah. ndeleng ning jero yuk. Ayo. Yuk ning jero meneng sirane cak. Ya wis los. Ning jero bae cenoke. Ya Allah. Cedek lah. Buah modara. Sarunge kedek. Dak kuno ambalek wis nunyu. Suki ki mah ganti kacamatane akate ge Mama Kaji. In mah kacamata propik. Propik. Ganti. Iya. Suki ki mah kacamata jaran nganggone yuk. Kacamata jaran mengiringan. Mulane sing Lo beli jarega. Lamun nganggo kacamata jaran mah enak. Mat nunu ku ngarep bae ajak atone ku. kesirian ya. Ayo. Ya jero. Tuling gawa apa kacamata las. Ya kacamata las. Kun istirane Ya Allah. aja bribin-bribin. Ya no nama bati serba keder baik reangku. Ya keder mah karena uma digawe akan jaminan sadina-dinane dupai ora. Ya Angel temen hari dua laki tua. Angel angon-angon dua laki tua. Ku. Jare magarepan Mang Surini je arep niliki empange Surini. Cakana beli. Nyusup tak bener. Assalamualaikum. Walik.
Walikum. Punten. Mangga. Assalamualaikum. Walikum salam. Punten. Mangga. Duh. Nretel bae mendis wong aku. Mancing be mancing. Semono lawang blongone. Mono ngablak bae ning kok mesti Buka keder lulu rawang. Ndi sing ngarep ndi sing guri. jende temenku sempete mana bolongane bae lah. Sampai melipit-melipit, sampai miring-miring kita arep mancing jero omah. Usah aja ngomong bebene mancing. Ampun ya. Katarak tuh bocahku matane. Kita semaine gede ora katon. Ya kun mau katon tuh masih ning jaba. Semene reang wis puntan-puntan. Puntan. Ya. Sing mau. Kosi. Kita ku kegugu bahkan deleng raine siraku. Apa sih? Ya artinya bakal sirang ngomong karo kita madep mang kita bayangannya kita ke ora karu-karuan. Oh, bayangaken reangku. Ya iya, bakal ngomong karo kita aja madep. Oh. Kitane bayangannya ku ingin kita sing ning guri sing dicangcang karo rantek. Oh, dak ci. Anyuk. Sampean rang ledek karo reangku redek. Ah, ya aku mang redek kena. Beli ya kena, kita mah tergantung. Ya anon apa pantes dua ingon-ingon sing dirantekku, daga sing duwene ku kaya nyuk. Ayo. Sembarangan. Lumayan kita mah. Priwe lumayane. Duwe nyetku hitung-hitung kanggo dolanane Kang Aji. Oh, dadi dolanane karo nyuk bae kan. Ya, idep bakal karo nyetku. Oh ya Allah, bayanganku si rambut saya padang. Kok dikit gaber. Heeh. Tak harapan takon ning sirake. Takut jebruk-bruk tak kenapa. Kita ku ngalor ngidul ngetan ngulon. Iya. Sampai tekang babakan. Oh, sampai pada babak. Babak matanira. Ari ana wong ngomong ora drongokaken. Ya sampai tekang Babakanku desa. Setan. Ditaruh sampai sampai ditaruh desa babakan. Kunun. Protes bae karo apa-apa. Ya mbu protes mbu beli. Jare jening gebangku lagi ana nadran. Akeh. Ana pira akeh kok. Sandiwara. Tuli dolanan bocah pada bapak. Ana segala-gala. Jare mah jare Bapak Karso panitia aku. Iya ketuanya. Oh, dadi sing Jakarna. Iya. Sing Jakarni. Jakarta. Mama Niko ku sing Jakarta. Nah, Jakarta. Arung dikajuun ku. Nah, aku mah Jakarta. Pada teka paingan lagi ngormati. Artinya nadran. Cari wong kota mah ulang tahun. Ulang tahunnya kita wong nelayan. Bener, kayak konon rame. Ya mung banyak kayak laki kita ku mendekakan beli balik-balik kok. Yang mendis sih. Yang pugora permisi maning. Reang udah dina beli mana-mana soten sibuk ning ngumang keneku dagang lagi nadrana. Tuli sirah kurang ngokaken gaber. Senajana pembantu, senajana bujang, karo kakang Ira sing aran Surini. Bener. Berita anggap-anggap pembantu, berita anggap-anggap bujang, tekanggap keluargane kita dewek, sebagian keluargane Kang Kaji. Sebab jare ceritane Kang Kaji, sing aran Surini karo gaber ku je. Sing awit kita masih Sececek semene. sepitik. Anakan meri kun mah kuno. Ya. Ya maksudnya sing awit cilik. Dadi gawis beli dianggap-anggap wong sejen senajana bujang dianggap keluarga dewek. Jari kita mah wong anyar. Ya beli ketemu pada gede nih. Ya wis kari ikut be. Jare wong pinter ngomong makari idem baik. Berarti pikirannya sampean ku bagus, jarangan ke matur kasuwu nih sampean. Ya mung baene ku mendekaken Kang Kaji kita ku bakal ditinggal sedelat kasih gemeter bae kayane ku. Si bisa aja dipikiri aja digelaten matur wis tua bae. Ke bocah nom sing masih seneng kok. Tanggar yang watuk bae tanggar yang mah. Suntik konon garan bakal batuk ya. Tak kepain. Nun Mama Kaji. Wis dibuka dorong. Duh, Bukan enggak. Kodit. Apa anak-anak? Uy,
wis wong dibuka singat mau. Enggak kudangga sebelah reyang kumbone tas sing pasar. Arep buka apa sih? Yen cak kanjing akan ora. Subhanallah. Kancingaken cek kitane melu kono. Ih, Ayo. maning. Pun bedur. Mau wis tekancingaken mumbene seret karo mancing-mancing. Nang apa sih ber? Jare yang pusing aduh. Aja kira. Sirek nang apa? Ya kari dibentet. Subhanallah wa bihamdihi. Gua yang aduh. Apa cek? Di mama maya pemaksaan lara orang mah dibentet-bentet Aja mah. kusemono larane. Kok dikit gak? Kok dikit? Arep maning bondet cek. Bondet maning. Ya perlu ucaku nolak cek. Ya wis cek baka seret aja digawa be dengan bondet. Aduh, dudu bondet. Harapan di. Dipaksa gamang sambeli catak. Subhanallah. Hei, Iya pada linu Rama. jadikan linu ya Allah. Bukan ber, aduh ayo bu, sampai ayo baik. Tembak ter. Hah? Aduh. Aduh. Beli lara mah. Lelonan sangkane gak. Duh, Ngomong lara. Wah, wis rang. yang kok ngenteni pas. Duh, Dari kita mah bakal larak wajah dipaksa ya. bener mah jadi paksa. Tegelan temenin dane kula nangek. Wis au culakan bae among lara. Ya, maksudnya mah pantes beling konekku. Aduh, bihang. Menang, kodit. Burak barek beli aduh. Apa ada apakah si burak barek? Ya ikut dancing akan jeduh. Lah ini lo pangeran. Kok dikit tanda tanya kita makini. Apa sih? Kan sing ngomong si sing raine mewek-mewek kayak Ya krungu. beruang sai. Krungu reang aku. Kok dikit. Lamat-lamat. Suaranya kayak ketenger. Itu tangga reang ku monek lagawan aku do balik sing laut deh. Tuli pada masar. Wis gas, tangga-tangga apa? Ketenger bakal suaranya ngruwel, bakal suaranya nyerimpet, bakal suaranya ilaten kuk laka maning. Kok pas beli pas ora kono. Biyang, meneng aja. Pas. Culakan iki maning. Mengkene. Wis gama dulu culakan bae ya emong katine lara. Ya Allah. Lah. Amber pengen weruh. Lagi apa maning? Bisa aja gemuyu sampai Nangis setan. Ai, Ora bisa bedakna rai nangis karo rai gemuyu. lu beda. Kobe ya, kobe. Wis menang. Anak gapet tuli maning. Saya tanggar yang lagi seneng-seneng. Ya melu kita nih seneng-seneng Ya menak karo reyang bulane. Emang gak sih rama pahit? Pahit dorangnya ke pertawali. Cepet tak rongokakan maning. Kayak ketenger soalnya mas suarane. Ora kono ari pas mah delengane pantes. Aduh, linu maya jamak linu setitik Ya mau. Allah. Setitik ya malinu gaya. Iya. Wis ceto welo-welo gamblang kayak kaco. Anak gajo karo ulo. Lagi apa? Wis ketenger suarane laka maning. Apa? Kang Kaje. Ya rame wis kejarekan. Enak beli kan ada Memungkiri gone. kenyataan loh, jotos. Orang mengkerja menurip dia. Ya Allah, gila-gila. Aduh, pengen nguyu. Aja di kono. Maning, uli ngepel. Kita mah dawa mau ngebega terus pengen nguyu basi. Aja di kono. Menang ah. Nyusup. Duh, Wis tunggak jati pesarean Yusupan dengan diga ketenger. tuli pas maning dilalai kok. Duh, ya Allah, priwen kudu bocahku ya. Lagi Kurang ajar. tuli. Apaan ya kayak gitu? Wes, Apaan ya Ya kayak kena. Ya Allah. Apaan? Tua-tua gantelagsak. Duh. Kurang ajar. Kin wong lanang kudu di wes mene.
si alot temen. Ah, ini. Ari mundur be alot. Lah, sira ko nyusul. In. Udah lo gaber. Buka wak kok sira ngedeg-degan iki. Deg-degan wong rasa sih ya. Cangcang cincing wis sikil pada bungkuk. Nang buku langsung sentul bae kok. Ya bakal main gadan kita nih. Ya bilang siapa yang beli ngomong, sampainya ngomong bae kan. Lagi nyacak sepatu. Ai mau kah? Ih, si jiwa senerang bayangan yang mana-mana wah. Sepatu nih dinggone seret. Ai dadi nganggo sepatu kan. Iya. Berkaitan. Ya kan ada buku terang baku sih. Duh. Mini bega gaber. Kirani darahnya apa? Juga dibentet bayi jerangku. Aja dipaksa jelara. Kita ku lebakuan. Sikilet hatinya kurara. Konon Jadi aja dipaksa. aja dipaksa barangnya mah kurang gede nomor 40. Sampean mah ku sirangan merinding kabeh. Prangsane apa sih Ran? Ya bukan dan anu. Oh ya beri sembarang. Cara dia warapmu baik kenang-kenangan. Sikile nomor 40, noko kakane nomor 35. Ya beli kamot, apakah kena paksan enggak? Si Rani melu ngomong beku apa nih sing 35. Suka-suka gue dong. Aduh biang kayak. Cangkem-cangkem reang, Aduh biang. mulut-mulut reang. Emang masalah buat lo? Lanang tawadon si beluke. Kurang ngebang keder. Beluke reang. Masa wong wadon tenagane gede. Iya. Lamun wong lanang ana gelunge, Wak. Iya keder ya. Sampeane sih. Wong wadon sing ana gelunge. Iya. Iya. Masa wong lanang ana gelunge? Yang mulane Siraku mrene ku beli majengan tangga. Wis aja ngoperakan pembicaraan. Iya. Terus terang baik. Kita garap ngomong karo sampean. Cang ngomong asrof. Lagi apa? Lagi dolan gaber. ya langsung sore. Alasan dolan gaber. Kun mah permainane wong lanang. Bakal wis kepepet, bakal wis kepompok. Alasan dolan gaber. Ah, Palingan dolan maning menenganing kene. Kita garapan niliki empange Surini. iya. Enak Surini mah empange ambas ya. Iya ake iwake sirah. Surini mah empange legas ya. Ya beli cilik-cilikan gak sedeng. Empangnya suri ini mah. Bagus nang. Iya karuan. Boleh silakan. Baka wong wadone duduina. Main wadon. Sih, Tapi baka wadone masih ina, rabine masih kita. Beli bisa sampai main wadon sapa baik. maksudnya priwen sih. Maksudnya priwen. Ari sampai lagi apa karo tatiku, Ber Nun Wak. meniak. Bacok raine. Bayong harus dibacok-bacok. Kin wong lanang kudu raine disilet di tapak jalak. Tegarek bumi. Raine. Mana tanggung jawab? Tembangan kuno lagu tapak jalak mah. Oh sebiang. Aduh, enak ya nang. Ngarani riang nang baik. Masih perawan sih, masih gadis sih. Enak wong perawan mah dipangane masih kekes-kekes. Apa sih ibunya iku mulur? Mul Ya bukan. beripin. Kabeh gawong lanang mamang konon bahkan dalam perawanku. Ngandal. Iya, keder ngomong. Ya enak kabeh gak masih perawan mah dipangane masih renyah. Iya. Masih kekes-kekes. Aduh. Kita gabungan lagi masih nom sampai ke ngerasakaken karo kulaku dipangane ke wani. Mboten menggak. Adur kari turu bareng kaya karo kelinci. Ci, apa sih? Ambekane nyik-nyik nang cungure pengsek. Beripin. Sampai ke cungure kula pengsek wari bengi ngusel bae. Ya langka maning sih. Oh, dari kita ku hitung-hitung kanggo tambah sebel. Iya, iya. Maning. Sekaruan salah ngomongan nyelutak bae. Latak itane ku ya. Hehehe, wong kono merang merinding. Ya saya ngado bae ninganan. Lamun parek dibakar raine. Ah, coba. Wong wadon sing pernah merasakan mengkononku greget dari wong lanangku. Menang
wa. Bangkol karo trurit. Oh galos banget. Kayak geledek ketiga. Iya, daud tas uli ngeces kuno. Si kuno. Sorene ku. Golongane robot apa sih? Iya. Ampun. Kalau mau ora mikir, rais kayak kemang-mang. Si emang-emangku bagus. Ya dah. bagus seri wa. Ya wes. Mau terawat terus kayak mayit. Mayitku bagus. Weh, jadi bayangan Ya wa. wes. Sikil iku pada meletak kayak bakaran bolet. Enak bakaran boleh. Aku sarapan esuk Ya wa. wes. Rai kayak rangsel kepedak. Ah, Enak empuk wa. iya wes. Sayang kita mah wis anak putu bae. Iya, Lamun iya. kita aja masih perawan. Pokor didemeni macam kun. Ora doyan dhewe. Beong wawe soten cekin siraku. Reange beli jamu-jamu. Lamun reange jamu Jakarta Bandung magerandulan bae siraku. Apa Jakarta Bandung? Beli ngerti jamu Jakarta Bandung. Ora wong Jawa. Jakarta Bandung mejos. Jos wero. Alah, boleh berbicara, boleh berkoar. Tapi dengan kenyataannya plek-plek. Dikanakan doa. Salah nginung jamu. Jadi ini salah. Asale tuku kuku bima karo sari rapet. Terus Kuku bimane dinung rabi riang, sari rapet dinung riang. paingan kendoga. Korup hari si inai nyakari bae riang ngemplit. Asli kuno duduk karangan, duduk asli di kono. Belakang kita mah. Wes, Wah, aja nengenes bae. Menes apane kagugu. Oh iya. arep Aduh, apa sampean arep laku? arep dolan. Makanya kalau jadi laki-laki, kalau pak takut panas jangan main api dong. Enggak main api. Wong ngarepan tuku meri ya wah. Tuku meri. Kanggo reang angon. Kanggo angoni gaber. Oh. Pangan rainya kayak meri. Kayak meri siapa? Ya bendi wah seri. Sering ngono. Kinki mama. Mak. Cangkem. Beli. Mak. Keneng aku lu. Ya Allah. Wah. Saya galak. Cangkan iki cangkem kudu. Pokoknya kita waktu-waktu ini lagi mangar-mangar baik. Kok mangar-mangar Ada maning deleng model semacam gaber, model deleng Risto baik mangar-mangar baik. Si Kristo kesasar. Lenger bohong gantak serimpung. Alah biar. Bocah minum jamu apa sih? Lah Bledogan wis bukan. aja nafsu baik. Aduh, Tergantung. isin wong gebang nih kene. Gemeri. Oh si sapi anakku. Dirakan mamadi. Pokat kita mabuk, lakine kita ku beli warung isin. Iya. Kabar hari je warung isin. Ber, Nun. agi glendeng bak sih karo sapa. Ih. Ulah marani gebuk. Mana tamu? Aja diware. Ya ora menang sampean. Oh sampean. Ber, Nun. ininya. Ya BPP. Gaber dah. Nos. Dah sirah. Ayo. Duh. Ayo. Aduh. Ayo. Aduh. Terus. Gaber. Ayo. Aduh. Ayo. Gaber. Iya. Lah yang rompol kain dokiong. Gaber. Iya, ini mah aja doa menang wah. Iya, gaber. Ini wah. Aduh. Mini ngumpul. La ilaha illallah. Bubar mending kan ah. Kalau sa itu ayo wis tua. Surini. Non bundun non. Kalau sa wis tua siraku ya. Iya kita tua. Ajang rompol bakain dokiong. Mana itu mana? Mana? Ayo wah. Bocah ya. Anandong kebo. Jeneng kemek ngarep. Aduh, biong kuayang kontale. Lagi duka lagi nafsu. Ai nafsu tah.
Jatuh ini dianggapnya apa? Ya ora dianggap apa-apa. Mana. Kita ya nafsu temen ya. Anak artis Pak. Aduh biang, orang ngecek, orang gerayang, bareng meteng aku riang. Gaber ya konon. Bareng meteng aku reng anak-anak metune apa? Metune traktor. Belut. Pripun, Bu? Tunggale uling apa? Wis aja prapan aja pripun. Iya. Sira ki mungkira sing kaya ngapa surini. Rongokan kita garap ngomong. Kita bengen ora wani ngomong sira karena apa sira wis kanggep keluarga kita. Tapi sekin mah wis weruh dewek tos mata tos kuping. Pripun sih? Sira kudu anak tatiku. Wis prawan ora? Wis gadis. Perawan wis wayahe pengen duwe laki kini. Nah, bakal ngaku udah anak perawan, anak kiraku dididik. Diajar, bakal beli ngajar tak ajarin kita anak kesira. Kok dikit gak? Aja salah paham Bu Ina. Bisa ngajar kulai gak bisa tak ngomongi tak ajar. Gua ngajar caranya priwen. Ayo, ya nok sun bakal dolan aja. Bengi-bengi balik ke suke-sukan baik. Ya edan. Alasan bongen yang bawa dompet. Pripun sih? Baka anak kira dididik beli bener. Tak kebugi semengkele. Bandung ini kene. Aja gak Bu. Anaknya kula masa mung-mungnya kula ku anaknya siji-siji ini. Mimi nasatin jaluk maaf Mi, jaluk pangapura Mi. Ya Allah, Mi. Wong salah. Emangnya segala persoalan selesai jangan jaluk maaf. Harga diri kita, tapi ditaruh ning ngendi? Rok akan dikit penjelasannya tadi Mi. Alah wis ora usah dijelasakan. Memang bener apa sing mau katon ning Mimi. Tati lagi loroan karo Bapak Haji Bouk ning jero kamar. Mi, lamun kudu ngomong mah tati ku terpaksa Mi ngladeni mama kajiku Mi. Oh, terpaksa karena uang ya. Terpaksa karena wewean ya. Ya iya, bakal akhirnya kita mau wong sugidunya akeh duitnya. Ya pasti nglimpanganin duit. Alah ngomong Tati kedua demenan Mi sebenarnya Mami. Mung cuman tati terpaksa mutusakan demenannya tati. Karena mama kaji ku ngancem-ngancem bae Mi. Lamun tati orang ladeni mama kaji umak ki arep dibakar. Tati emong mama gak berharapan dipecat. Mimi arep dipecat tati sekeluarga terancem Mi. Tati kudu kepriben Mi. Sakian mengkenen. Reang sayang berangpeng. Ih, gak berlong-loni aja merpeng-merpeng. Berangpeng. Soalnya darani pengen dunyane. Bina ka diajar terus laki nih terus mana? Arep endi? Ayo tanggung jawab sampai Arep endi? Ngomongnya alon sirane ber. Dodok beli, didodok tak kapok. Dodok ayo. Dodok ngesor. Dodok ngesor. Kayak Laisa. Endah. Wis edah. Nah, sebelum selesai jangan robah-robah. Kita nih harus dadi Laisa napa? Wis meneng. Aduh. Ini. Mana ini? Aja santer-santer berngomong. Sing mampu blenak minggir. Iya mampu. Mana? Mambu bleketek mene. Sing mampu gesek minggir. Bisa. Tati, Mene berbaritan. Iya Mi. ibu baru sadar, Mimi baru sadar. Setelah Sira ngomong kayak konon, jadi Sira aku melayani duit, melayani cinta, ning Kang Kajiku terpaksa karena ditekan, karena diteror. Diteror bae Mi tati sekeluarga ku Mi. Si ngomong Ume harapan dibakar, si ngomong Mama gak berharapan dipecat, si ngomong Mimi harapan dipecat. Mi lamun tati Ume dibakar, Mimi karo Mama gak berora bisa menggawe harapan pada mendi tati sekeluarga ku Mi. Jadi aslinya tati ini ora demen, ora cinta. Orang Mi terpaksa Mi. Ih, Aici. Ku mengkonon ku Wis. Ina. Baka iya bener-bener Surini tati. Iya. Penjelasannya kayak konon minggir urusan gue. Iya.
Mana no? Ya Mana? wis pujarang kono ya Bu. Kula ayo. Iya, ayo, iya. Ayo. Ayo. Ayo ber. Ayo kita beli melu-melu ber. Ayo. Los. Aduh. Kristo. Aduh arep ngukur karang. Aduh. Bocah edan. Ana wong lanang tak kebuki sikile nyen durung tugel, nyen durung remak. Aja kaya kok. Kita rumah tangga beli setahun rong tahun. Wis 40 tahun, wis pegel rumah tangga karo kaji. Sing awit enom dilelara bae, disakiti terus-terusan sampai tekan arep modar disakiti. Ya kegila-gila teman. Kok si kaget. Lo di Merajalela. adik. Wong lanang. Wong lanang mah sunate larang. Aduh, bocah. Larang gak kuat membayar. Si konon. Laka zaman gratis. Jadi bakal wong sunate larang merajalela. Ya beli. Duh, anak baik. Kita wis tua. Subhanallah. Masih disakiti bae, masih dilelara bae. Ya maaf, Emangnya tatine demen ning sirah. Cinta karo sirah. Tatiku beli demen berapa nih sirahku? Karena wedi diterori bani sirah. Iya ngelap-lapan bocah ya. Pecahnya kaneh. Pecah. Pecahin dah teman kata dia ke panitia. Jangan pakai kekerasan. Ambil solution lah. Lah lo gaber. Emang ora lara. Dupai pisan siraku. Ya Kita wong wadon, ari wong wadon iku libarat adon-adon. Iya. Bakal sampean pengen solusi. Loh, apa kena? Sululimu. solusi. Aduh, solusi ini priwen kok. Tergantung wong lanange. Sebab wong wadon dikawin bukan untuk disakiti, untuk dikasihani. Ari kita dilelara bae ning sirahku. Kegila-gila temen. Aduh, blenakan Kristo. Ora ki bae. Ora puas-puas temen nyakiti kita kok. Gaber saking Sampai kuat-kuatan. tekan anake pembantu. Ya ajak kegila-gila temen sampai ajak maning-maning. Apa kini bocah kon arepan apa sih aku? Maka sampean maning-maning. Kita mah ora kuat rumah tangga karo sampean. Bakas beli kuat liren. Liren gaya karuan urusane. Ya si raja sefot baik. Nyandang murup marong kanggo apa? Iya. Ari sakit bae mah rumah tangga ora nyaman. Jadi kita kudu priwen. Tekos pit. Dalam wayang wedan kono. Dalang wayang kedung sing setahun oli sepanggung. Bribi. Bocah ngambat-ngambat daging waras. Namun latihan dah di dalang wayang, masa payuan anda di dalang wayang enggak? Kan payu setahun siji. Iya aja mana-mana. Yang kepekitane wayang Serkandi. Itu. Waco. Cah Kaget. aja merketek gacah. Aduh, lailah loh. Encang eling-elingnya buta. Sing eling ku duduk kita. Sirak sing eling ku. Sampai ngamprak-ngamprak bani wong adon sejen sampai tekan anak kesuri nih kita nak kudinggona ku wis brenak ta. Arep pengen apa sampai sok? Arepan munggah mudun dewek, arepan dakling dewek. Tergantung didikan daripada suami. Wong adon bakal bisa. Aduh. Bisa teh sirane helikopter kok. Adar siraku kayak kedebok. Nah, sampai ngomong ngarani kita kayak kedebok. Iya. Wong wadon manang tergantung didikan yang laki. Iya. Sangkane gak bakal rabina kayak kedebok, dididik rabina ku sing bener. Waya dididik sirane Melayu. Waya dididik Melayu. Tua-tua ngulike mengkonon bae, arep modar. Modar gangkor yang mabalik maning sedela bae. Anu nama kono Bu, batur-baturan mas pada mati kabeh kono.
Ari kuwen dhewekan. Malaikate wis gujag-gajeg ning dhuwur ndas. Ku ora mati-mati kumpung ngenteni apa? Ku nek mlekate tawon apa sing dhuwur ndas bae ku. Lah Kita pegel ngarep-ngarep matine bocah kuwen. iya lamun mati gak ngajak sirah kita Ora pengen. Untuk kakane gak tukaran bae. ya dipisah nang kamar-kamar dhewe. Ibu cak sirah lo mati jin jaluk anu ya sirah macem-macem Hei, bae. hei. Sekir pada balik beli. Si, Uma reang. Lah. Arep pada do tukaran kene. Pana balik. gaber. Oh. Sirah ki kerancingan apa sih? Kerancingan apa yang sing duwe umur tukaran, wong tamu tukaran. Lah ilah lo. Balik beli. Gaber eling sirahku. Hening bu balik. Ayo. Balik beli. Kau dingin, makin gawe ini siapa gaber? Gawene sampean. Lah beli kala misin Ya Kristo. nang apa Kang? Ari dadi umak ini gawene bocah kuwen. Enak apa dibakar. Aduh. Ayo sirah. Gua Ayo, aduh. La ilaha illallah. Kristo, La ilaha. Kristo. Aduh.